Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katentreman kabagyan tuwin kawilujengan peparingipun Gusti ingkang ngamurba alam saliku. Termoka jiwa kasalila dumateng panjenengan sedaya balasan kula Waradin Sagung kulawarga. Sagung sesepuh yang sepuh ingkang satuhu pinabekten Baryo Agung Bapak Mukhlasi ingkang dipun pangarsani dening Bapak Rizky dalah para kadang pengayat temanten sarimbit ingkang sinanding pakurmatan. Kinarya purwakaning atur sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken hangujuaken puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Satemah ing kawentenan menika panjenengan sedaya lan kula saged kempal manunggal kanthi linantu ing suka dalah basuki. Sholawat lan salam ugi tetep linuberna dumateng priyagung unggulaning manungsa sesotyaning bumi mustikani jagat inggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun antu-antu payung pitulunganipun wiwit donya dumugi ing alam kelanggengan. Hananggapi pangandikan pasrah ingkang katembahan kawedar inggih ingkang sepisan paringipun kasugengan saha salam ta'zim saking besan sekalian kula tampi kanthi suka bingahi manah kanthi ikrar alaika wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang urut kalih kanthi memuji dumateng Allah Subhanahu wa taala pasrah panjenengan kula tampi kanthi gunggulan manah. Salajengipun badhe kasuwunaken tambahan pangestu saking para sesepuh pinisepuh saha para tamu ingkang kepareng sring bahagia menika. Wonten anggenipun Bapak Mukhlasin amiwaha dhawuhing kemarin sarimbit ngantos kaboyok ilasi menika saestu sampun boten wonten ingkang njiwakaken. Sedaya sampun jumbuh kaliyan panyuwunan pangajaripun Bapak Saiful. Ingkang mekaten Bapak Saiful sakulawarga namung saged ngaturaken agunging panuwun ingkang dhateng winates. Ing wasana saestu lenggana anggenipun hanampi saha hangacarani panjenengan sekolah sedaya saestu kathah kekirangan kalepatan ingkang boten damel syukur lan saestu Bapak Saiful sakulawarga nyuwun agunging aksama. Mekaten ugi kula pribadi minangka tawang atur tartamtu kathah kekirangan kalepatan kita lubudaning atur ugi kirang dana krama tuwin subasita mugi panjenengan kersa hanguberna aksama. Pungkasaning atur, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.